Samar kasarira saharine Sinupegat pangkat kanthi jroning alam palamunan sanyok-sanyok rukun rukun sinamake kandhes luwes luwes ing pasaban saben sepi. Sumanggem anyang geming karsa kang mustinamtu pamriye mung meminta supakate teki teki nurake tanteken janggut suku jojo. Sesanti kasuryan kalingga candra punika dadya palupi sabdaning para pujangga lamenta teteken tekun bakal tekan kang sinedya wong goroh gruwah guru candala anenggih punika saloka wewarah kina ingkang ginedhong madyaning wayang purwa kinarya tuladha ambangun jiwa utama wayang sasmita kang sembada dadya piwulang ingkang dayane mawe pepadhang purwa kang minangka pambuka amiwiti lungiding carita. Kathah parwa piranganing carita ing katedhak saking baboning serat pustaka. Anenggih Pustaka Raja Maha Bharata Ramayana miwah serat Purwakanda. Inggina alusing sastra sinanggit wujud panggurit tembang kelawan saloka mekaring budaya nulya kagancar dadya sandyawara carita adi awasta pakem carangan dalah carang dinapur pakem kang mengkuwerdi pawugeran ingkang kaklempakaken carangan anenggih carita karanganing para pujangga dene carang dinapur inggih punika tedhakaning pakem ingkang kajumbuhaken kelawan mekaring swasana. Pramila kagunan wayang angesti alusing budi tuwin mamardi dhateng adiluhunging tata krami. Narbuka lungiding kagunan sarana ambedhah carita saratri ingkang kinarya murwakani carita anenggih punika warnanira ingkang winastan padukuhan Karang Kadempel. Inggih winastan Karang Tumaritis. Yo klampis ireng dasare papan miring minaradin winangun padukuhan katon wijang kang marga-marga manghayat minggahing gunung kanan kiringing marga ingkang katingal hamung gumelaring pasabinan dalah pategalan. Para amanggisma sami tlaten angolah pasiteni temah bumi jengkar dadi subur lemah krasa dadi makmur. Satemah empung kang tinandur sempulur tangkar tumangkar kamuryan dadi parimyang palawija tuwuh ambiyet woh-wohane nganti manglung ing bantala. Sanadyan amung parigogo parijatra duda ngangsak myang rondo menter parandine katingal hasri ingkang sarwi neng semake. Sinawung swaraning Narakisma ingkang samya anggosah peksi kaya gamelan gethok-kethobyok surak kapyak kang tanpa gendhing. Desa ngadesa taksih kinemelan ijeming karang kidri. Kawistara krambil genjah anggedhabyah kropo gading wis sumanding. Pisang ambun sanggun-gun gedang raja sadepo-depo sumawana pelem golek gadung lan sak panunggalane. Tetaneman jejampi ora keri uyup-uyup wis kecakup empon-empon wis katon akar sari hamepaki duda ngangsak hangaserpi. Lamun wanci dalu anggung gumarenggeng maneka warna sarasehan bapa babu amung tani. Samya tukar kawruh ijol panemu bab tata tetanen. Temahan sing bodho dadi pinter, sing butuh antuk wuwuh, sing cingkrang melu tumandang, sing putung dadya sinambung, tutur tinular nalar cinatur. Temah andayani lestari denya makarti, widodo denya makarya. Datan kantun cagak cuwak ing tetanen yaiku rekodaya, rekayasa ego partikel tansah den udi satemah tuwuh tebaning pangupa jiwa. Raja kaya pitik iwen gumelar aglaring pangonan tanpa cinancangan. Lamun wanci surup surya padha bali marang papane sewang-sewang. Lebet tebih saking tindak durjana. Madyaning padukuhan wonten wisma adapur limasan, sirap sepuh kang wis irep, singep kayu singon kang wis saumur. Gebya gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenging wisma katingal kumalebet sang dwiwarna abrit pethak gendera pusakaning bangsa. Lah sinten to wau ingkang lenggah ing wisma katemben Cinandra. Tan sanes amung tetungguling padukuhan Karang Kadempel inggih pamomonging satriya tama ingkang nama Kyai Lurah Semar inggih Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manang Munung Jurudyah Punta Prasanta Janggan Semara Santa Buga Sampir ya Sang Bujogati ya Hyang Ismaya. Katon nedheng lenggah ing bangku panjang mengeraken grobok ingkang isi sakathahing bibit palawija. Sanadyan ta pasegahan sampun pepak mungguh ngarsa unjukan teh kenthel gendhis batu wonten madyaning teko turta tasih benter. Slepen isi soto cemeng tur pliket pepak dalah klembak menyane. Punapa dene klobot mateng ing sampun binesut patut. Oh. Mangkono Ki Lurah Semar Badranaya kepareng nampi rawuhipun Sang Senopati Agung ing Pancawati. Nenggih Rayi Nata Pancawati ingkang apeparep Raden Lesmana Dewa ingkang sowan praptanipun kadherekaken Sang Senopati Pengabdi Prabu Rama nenggih Dyan Senggono ya Sang Anoman. Pauta wis dangu dene sami lelenggahan nanging dereng wonten ingkang angandika. Katunggu wonten samirana midit angisisi sagung dumadi manjing wisma nempuh hangganira Lurah Semar Badranaya. Temah kaya ginugah rasane Sang Bujogati tumunten unjal huswa sarwi nampel-nampel Asta Gyasung pambagya rawuhnya Risang Narapraja ing negari Pancawati Dendha. Rumpaka kakandha prodhe ngari sajuga kambus lenggah satata. Sasetyane tanpa dadya sacipta cipta tanpa kang raraton raton rantas mre luhur asor pinanggih. margi babantu kong na kani kong asing kanestan nira wong agung mreskung ngira sudireng patrap jrih lalis kang cilik tan oleh cilik ira. Wong alim alim pulasan wadon lir wadon nira prabawing saluka rukmi kabeh-kabeh samya mangro tingal liro. Ketis jais padha nitis nutul petis. Mbegegek kugek sadulita mel-mel. Puja puji syukur konjuk ngersaning Hyang Murbeng dumadi Hyang Manon kang murbeng rat. Lah kok sore-sore kok wis ting trunjang ora karu-karuan. Gareng bencung wae ora. Nglinguk kiwa ora nglinguk tengen. Petruke ya lelete ora jamak-jamak. Sing bagonge ya ngono. Najan to bagonge kok ya malah kilang-kilong. Kaya ngono kok aprandek puna kok arep nemo loro gler. Ora sembodole sirahe kaya sirah Ultraman. Kaya ngono kok krasan nyawane ngono. Nolo Gareng. Kula wonten dawuh, Pak e. Adi-adimu galo kae. Lah kok ora dadi siji karo kowe iki karepe kepiye, he? Karang nika kalih kula niku dak njodhake kok, Pak e. Lah iya, monggo iki ana rawuhe pendaramu. Rayi Nata Pancawati Ndara Lesmana Dewa. Ngono. Nggih. Nggih monggo. Dipun prayogekaken anggenipun atur panembrama karo rawuhe Ndara Lesmana niku, Pak. Oh iya. Mengko genten kowe Petruk Bagong ingkang padha ngaturake pambagya kelawan rawuhe bendaramu. Nggih. Gus Ndara Lesmana katuran segan panakrami rawuh ndika wonten ing Karang Kadempel mriki, Den. Ndara Lesmana. Iya iya Kiai. Awit saka pangestune Kiai Semar Badranaya winantu ingkang raharjan kalis ing rubida niring sambikala lakuku. Saka ing Pancawati prapting Karang Kadempel kini Kiai. Sak praptakono kene keparengno aku ngaturake puji lan astuti muga katur ngersane Kakang Semar Badranaya. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Panjenengan tasih kemutan kalih kula to, Den? Ora bakal tak lali-lali najan to kepiye wae kaki. Ya ming Kakang Semar ingin tansah nuduhake lakuning kautaman, ingin tansah nenuntun marang tindak utama ing antarane Koko Prabu Sri Rama Wijaya kelawan aku sak suwene ngupadi mindrane Kang Mbok Ayu Sinta Kakang Semar Badranaya. Nggih nggih nggih. Kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi nggih, Den. Iya Kakang, wis ora kurang prayoga anggonku ngadhep ngersane Kakang Semar Badranaya. Nggih. Ndara Senggana mekaten ugi kanthi raharja rawuhipun wonten ing Karang Kadempel mriki, Den. Ndara Anoman. Iya, Yai. Awit cukup berkah pangestune Kyai Semar Badranaya nirbaya niring sambikala anggonku nderekake tindake Raden Lesmana Dewa. Aku ngaturake sungkem kunjuk ngersane pepundhenku, ya guruku, ya sesepuhku Kakang Semar Badranaya. Nggih, kula tampi kendel sami-sami, Gus. Lenggah ing prayogi Den Ndara Anoman. Wis ora kurang prayoga anggonku sowan ngersani Kakang Semar Badranaya. Nala Gareng Petruk karo Bagong. Aja kelayatan tumuli kowe ngaturake panembrama Basuki Harja marang rawuhe ndaramu nggiri kastuba ya Le. Nggih Mak, sendika dawuh. Ndara Lesmana sungkem kula kunjuk sarawuhipun wonten ing Karang Kadempel mriki Den. Monggo lenggah ingkang langkung prayogi Gus. Nala Gareng iya ndak tampa pangestuku tampanana wis ora kurang prayoga anggonku lungguh. Nala Gareng nggih kula tampundi mugi dadosa jimat. Ndara Anoman semanten ugi sugeng rawuhipun Gus. Iya Nala Gareng awit saka pamujimu widodo niring sambikala sowanku ana ing kalambi sireng Karang Kadempel kene. Ndara Lesmana sungkem kula kunjuk. Iya ya Petruk Kanthung Bolong ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula cadhong tangan kula kalih kula cancang pucaking kucir kula maweh ana katentreman gesang bebrayan kula sak keluarga. Ndara Anoman Raharja sekecaken lenggahipun. Ya Petruk Kanthung Bolong ora kurang prayoga. Ndara Lesmana kula ngaturaken sungkem mugi konjuk Gus. Iya Bagong tak tampa pangestuku. Kula pundi dadosa jimat. Ndara Anoman sungkem kula katur Den. Bagong ya tak tampa pangestuku. Nggih, kula pundi dados jimat. Kepiye pawartane sak suwene ora sowan menyang Pancawati Bagong? Nggih pangestunipun Ndara Anoman, anak kula mun imbuh malih sakniki. Lanang apa wadon? Jaler. Wis sepira? Nggih nembe saged miring-miring. Oh ngono. Nggih. Wah jan angele jamak didoti niku pun angele ora karu-karuan. Angger ceplos ngoten niku padal. Lepeh. Lah nek nesep ibune kepiye nek kali biyangene ngoten anu purun mawon ning nggih wingenane anu mutah-mutah sebabe mbak menawa le mambu mbako. Aneh-aneh wae kowe iki ora. So nek anakmu ki anak-anak ki dipimpin sing apik. Ora anak-anak kok karo wong tuwa kok njarnjir-njarnjir. Ya ora salahe kowe bedil-bedilane kok rebut lho. Ah temen-temen ora kajen kowe nek karo anakku mono. Aku yang ngerti nek kowe iki janjane iki pancen karo bojomu iki ora dipercaya. Mulane anakmu iki kon ngetutke kowe ngono. Anya kadang aku ki kadang kudu momong nyambi momong rak ya. Ha iya. Heeh. So kae anake garenge. Sapa? Kenang nek gedhe ngono jak sapa panggung jajal nek ora luwih remuk. Ora. Anakku ora arep tak srawungke karo kowe. Anakku ya men dimong Mbah Cip nang omah. Ora arep tak jak mrono-mrono. Wis mesti dipengaruhi mesti. Saya karo sing ngenong kae. Ae tukang mengaruhi wong e masih sik jamak. Nah iya kuwi ra. Sak sampunipun lenggah Den, Ndara Lesmana, Ndara Anoman kagyat raos ing manah kula dupi nampi rawuh ndika. Ingkang datan paring cecala langkung rumiyin, Gus. Panjenengan menika satriya luhur, panjenengan menika rayi Natagung Binathara. Tedhak rawuh wonten ing Karang Kadempel mriki, kedahipun sinubya subya. Suku panjenengan mandhap saking kereta kencana kedahipun napak ing babut pramudani ingkang rinengga sesekaran manca warna akekonyoh jebat kasturi. Nanging parandene Den, Rompok kula sudung kula klampi sireng mriki datan saged atur pakurmatan ingkang satraju kepara angluhuraken kalenggahan paduka minangka rayi Nata Pancawati Den. Nuwun sewu. Kadi sumengko pengawak bajra tindakipun wonten wigatos ingkang kados pundi Den? Paran baya wigatosing rawuh paduka wonten ing Karang Kadempel Klambi Sireng mriki Gus. Ndara Lesmana, Ndara Lesmana dewa. Oh. Amurwani kartine carita carita ratri puniki. Tekakuan ning ngarsane Kakang Semar Badranaya ora ana liya kejaba nuhuni kelawan dawuhe Sinuwun Prabu Bathara Rama Kakang. Sing dawuh Sinuwun Bathara Rama manggono iya. Wanter dawuhe Kaka Prabu Bathara Rama praptaku ana ngarsane Kakang Semar Badranaya kinen ngaturake pujiastuti taklim kunjuk ngersane Kakang Semar Sagotra. Nggih kula tampi kendelo sami-sami. Ndungkap sak bacute Kakang. Ora ana liya tekaku ana kene kelawan senggono Anoman. Amung bakal nelakake kahanan Pancawati rikalenggahan ingkang wis sawetara suwi nganti tumeking dina iki ingkang tan bangkit tata titri kelawan tentrem Kakang Semar Badranaya. Pancawati enten gegeran napa? Kula niku pancen wis sawetara suwi mboten nate sowan teng Pancawati. Ning ya muga-muga niku arep ora tau do kepethuk, ora tau do ketemu. Niku ya padha dene warase, padha dene tentreme. Lah kok panjenengan ngendikake mboten tentrem niku sing mboten tentrem ngen napane? Bebrayaning para kawula ing antarane siji lan sijine, ing antarane gegolonganing para kawula bebasan beda panemu padha tukar padu, beda penemu padha diya diniya satemah Kakang. Para kawula ing negara Pancawati padha kencokan lolo bebrayan kaya-kaya saiki wis padha ambek drengki srei dawen panas ten pati upen Kakang. Dene miturut wangsiting Bathara ingkang akarya loka kahananing praja Pancawati samengku bakal tata titi tentrem kalamunta den ayomi Den emong den lenggahi maneh dening Kakang Semar Badranaya ya Sang Ismaya kang mangejawantah Kakang Kakang Semar Badranaya. Ladalah. Ae ae. Mila pancen mboten dheweki ngaten. Mboten ngemingke, mboten ngempungaken Praja Pancawati sing katerak kahanan kaya ngoten niku wau. Mula pancen mbok menawa jamane sakniki niki pun ganti, Gus. Rumaosipun samu barang sing kasap netra waton ditonton katon gumebyar lan nyenengke niku swargane ngalam donya. Ngaten. Kamangka kula niki pun tuwa. Kula pun tuwa, pun kempung perot jambul wanen. Mpun ngrumangsani lamun tenaga lan akal budi kula niki mpun sekeng, Gus. Nanging najan to makaten, jejering tiyang sepuh niku kepengine ya nyawang kahanan sing becik-becik, swasana sing tentrem, syukur bisawa netepi kelawan kewajiban tansah caos sembur tutur lan wuwur. Iya Kakang Semar. Sembur niku usada ingkang njalari murih waluya utawa njalari kesarasan. Tutur niku aweh kandha ingkang minangka nuduhake marang kabecikan. Dene wuwur niku mawiti murih cukup kabutuhaning lahir batin. Cekak gampange, wong tuwa niku kudu bisa dadi patuladan. Lamun to mapan wonten ing ngajeng sageta asung tuladha. Yen mapane ana tengah bisa kinarya kekuatan, dene yen wonten wingking anjurung pamuji. Dene tiyang enem mekaten kedahipun atur panuwun, nggugu mbangun miturut lan niru mring patuladan ingkang leres. Nanging gagasan kula angen-angen kula ingkang andhar-andharangen dukur satemah kaya-kaya bisa ngrangsang gunung niki mangke amung bakale kandhek wonten ing pangangen-angen kula jalaran kula ngrumangsani kula pun sekeng, kula niku pun tuwa, tenaga kula niku ya wis ora rusa ngaten. Mila nek kula ken kedah sowan ngembani tuwun anderekaken salah setunggaling narendra saya-saya ingkang raka. Ingkang raka sinuwun Bathara Rama, kaya-kaya kula niki kok empun menggah, kula kaya-kaya kok empun ora kecunggah. Den nanging Kakang Semar, ibu kaya ngopo gedhi dukani Koko Prabu Bathara Rama, lamun to bali guhaning Pancawati samengko datan nderekake tindake Kakang Semar Badranaya. Aduh Kyai, muga Kyai Semar Badranaya kersa ngudaneni apa ingkang dadi pamundhute Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Wis ndak cawisake tandu kencana sartane titian murih tindake Kyai Semar Badranaya datan kajipuan tumekeng praja Pancawati Dendha. Petruk kepiye, Truk? Wah, Pak. Nggih ora kliwat ora kurang-kurang Ndara Lesmana Ndara Anoman. Mula pancen niku teng ngarepan niku pun wah pepakan der terep. Pun wah kereta kencana apike kaya ngoten, titiyane Sinuwun Bathara Rama diparingke ngampil kanggo mboyong kelawan kakekne Semar tekan Pancawati. Nggih pun monggo. Sedaya niku nggih ming kersane Kiyaine Semar ngoten. Ora mung kuwi Pak, galung ae. Malah wis ana sing ceng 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 duk ceng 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 duk ceng jer ceng tung ding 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 ngono. Niku nggo ngormati anu mengko tindake bapak mbok menawa ora. Kok ora? Kae iki barongsai kae iki, Gong. Ha kok nang ngarepan, Truk? Lho wong manyen milih nggon sing rame kok. Ayah. Tiwasane aku ki arep melu-melu nyengkok Mandarin. Ayo. Kowe iki ya ngono kuwi kala-kala ki nglece barang nek nyambut gawe iki. Dene ya nyengkok suluk, cengkok Mandarin ya apik. Aku iki kepakemen kok dadi wong kok. Ora kok ngono kuwi ta, Truk. Ora. Aku ngrumangsani nek wis tuwa, sapa rane sing arep jebles karo bapak ki nek ora aku. Jebles apane? Wong nek bapak ki wong pancen mersudi karo apa-apa kok. Ketok untu wis sulaya ki ganti. Ora kok njur mlempeng kaya kowe. Kok ngono kok le ngupload gawe konten kok ora leren-leren. Angger-angger mak klunding ngono notifikasi sasangka aret ngono kae. Mbok emen kok nah. Angger-angger muni Bagong pakne Anom. Nek niat Bagong ki mbok sing ndagel. Ora usah nanggung-nanggung. Apik ta Truk mau aku le nyengkok Mandarin mau apik, apik. Sesuk diteruske. Diterus-teruske ya. Nek men aku ora payu ki terus-terusno. Lah kok kowe kok malah kaya ngono iki lho. Kok ngono ki sing pirang aku, sing rembugan aku e, Gong. Kok malah oh hayo. Ah kok ngono ki iki janjane iki mbok sembodo ki lulusan Semaki. SMKI kok Semaki. Ngono. Kowe iki wis kepitung nek nang Karang Kadempel ki dadi tetuangganing keyboardis ki ya kowe kuwi. Ora aku saiki melu rombongan warokan kok, Truk. Piye? Aku kuwi dijak karo Badul kuwi. Karo Iman Imin. Sapa kuwi? Kuwi nganu kuwi Senopati pengapit kiwa karo tengen. Oh, sing tengen Iman. Imine, imine sing kiwa. Oh. Tengahe Badule. Oh. Ah terus sing dadi buntut amplese. Oh. Iya. Nek ya iso meneh iki bewoke iki kon nyukur ngono kuwi dadi ketok enom. Ketok nggotra menungsa ngono lho. Wong cah wingi sore kok wis njembrung raine. Aku iki sing jenengane waruk guna seca ki ya kowe. Oh. Kok ngono prandek kuna kok cok tukang takon Mbak Erna ndak enten iki mangke. Erna sapa penyanyine Kang Yadek sing kae nang anu Canggal Jurang pinginane kae. Wah, jan kemantil-mantil tenan. Oh iya. Iya. Nah, aku yang seneng ora Mbak Erna iki anggere Mbak Dewi mangkat ngene iki aku wis. Ayem aku. Ah iya. Kaya-kaya sing Wonosari arep tak tinggal wae kok, Truk. Oh iya. Arep ganti Candirata sing cedhak Traji ngulon sithik ra wis. Ah iya. Sesuk sing takon masrake Pak Tri. Ah iya. Sing Pak Bagioharjo, Pak Musto. Oh iya. Cah gendeng. Kowe iki jane do ngrebuk apa anu sing cucuk lampah Pak Tarjan. Oh iya. Wah, apa ya isih kuat joget ora apa-apa ora ngitung wulan wolon. Oh. Sing ngorjen sesuk sapa nganggo hiburan apa ora? Heeh, sesuk sing ngorjen Kang Jati. Oh. Saiki pengorjen pokoke. Pengorjen kae pendak sore. Oh. Pengendange anake lanang. Oh. Nemu lurung lu keler cici kelerci. Kok pa wis kok ngono kuwi dapalke iki malah tundane iki kleru. Do menengo sik. Iki iki Rembug wigati ngono. Nek rembug wigati kudune ora jejer karang kadempel. Ngapain kita keluar sore-sore? Aku wis kecewa Mas Gun iki mau wis dawuh apa? Karepku ki arep prolog Mas Gun mana muni. Mangke pripun Mas Gun prolog napa jejer? Jejer. Oh iya. Prologe aman mawon ngono tenan. Prolog Cina malah. Ceng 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 ceng. Pak Unyil. Waduh. Alhamdulillah sehat. Iki kok weru-weruwe anjengkil nang kono. Oh iya. Pinarak mriki Pak Unyil. Ndahar-ndahar pentil duren niki. Monggo. Ora gendeng-gendeng to, Kang. Saru sore-sore kok kaya ngono. Di streaming karo Pak Sulis bareng kok. Hah? Ora. Ah iya. Nah niku tolong mang bopongke beto mriki niku. Apa? Pak Unyil. Oh iya. Cekak gampilipun ngaten nggih, Den. Panjenengan kula aturi ngramtu sak metawis. Kaya-kaya sing arep ngersake ditunggoni Semar niku ora ming Pancawati ngoten. Den Tremtana kang nyabawa kapraban dening Sang Nayantaka. Sroning parapatan tanana sabawane kang kapyarsa mung swarane abdi griya gemblak gendhing myang kemasayan ingkang samya nambut karya pranayaka pradangga myang waranggana kya samya sawika para kanca sore-sore oh sekebyar laenggono ta wau dereng ngantos paripurna ingkang samya ginem laras Gandarasa katrenjuh praptanipun nata ngawangga Sang Karna Basusena gandeng kunjum yang pandhita Durna pepeh-pepeh gawe kagiat kang sawelenggahan jroning wisma karang kadempel. Thank you. Witing mulya jalaran wanira kasa. Sadulita mel-mel. Nala Gareng, wonten dawuh, Pak. Durung wae. Aku rampung nganggone guneman karo ndaramu. Nggiri kastuba. Dumadakan iki ana rawuhe. Nata ngawangga sinuwun Basukarna. Nggih, Pak. Mangga dipun bagekaken. Ya. Kanthi prayogi rawuhipun Gus Ndara Basukarna. Kakang Semar, awit saka berkah pangestune Kakang Semar Badranaya. Widodone ring sambikala praptaku ana ing Karang Kadempel kene, Kakang. Sang penemban Durna sami sugeng rawuhipun. Oh. Kandak blikuduk lone-lone selikur dina kamanaga pulunganane lukus waluh gimbang. Awit saka mamujine Kakang Semar Badranaya widodone ring sambikala lakuku gandeng kunca nglawan Angger Basukarna. Kakang Semar, kula aturi nami lenggah langkung prayogi. Wis ora kurang prayoga. Oh, wis ora kurang prayoga lungguhku Kakang Semar. Arep karo Pendhita Durna apa ora? Ah, gemang. Ah ngopo? Aku ki ngawruh Durna ki awane ki mate emosi wae. Ah piye? Nek omong aja deg-degan, degan. Wah, wis. Aku ki saya suwe nek omong karo Durna ki saya ndredeg, saya ndredeg. Ini nek omong aja deg-degan, degan. Kok ora padha karo sele. Nek omong aja deg-degan, degan. Nek omong aja deg-degan, degan. Wah, wis. Nyuwun sewu, panjenengan janur gunung rawuh wonten ing Karang Kadempel ngriki. Kagungan kersa ing kados pundi, Gus? Ndara Basukarna. Ngene Kakang Semar. Praptaku ana ngarsane Kakang Semar. Ingkang sepisan tetinjo kawidadaning Kakang Semar sumrambah kulawarga ing Karang Kadempel. Dening angka loro. Praptaku ana kene Diutus dening Yayi Prabu Duryudana. Ndadekno pamirsane Kakang Semar lamun to kahananing Praja Ngastina lagi nandhang reruwet kaya-kaya bebendu hanekani reretu anrajang kahananing Praja Ngastina. Satemah akeh brama corah, akeh rerusuh ingkang dumadya ning kutha raja. Bebasan kawula ing Ngastina wis ora padha percaya, ora pitaya maneh marang para pandegane. Satemah padha tumindak nggugu karepe dhewe. Akeh obong-obongan, akeh tawuran, akeh gelutan sedalan-dalan. Awit saka wangsiting dewa, negara Ngastina bakal tata titi tentrem. Lamun ing samengko kelakon den lenggahi dening Kakang Semar Badranaya. Kakang, Kakang Semar Badranaya. Semareka den prayitna, semurireka bali. Ong ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Oh. Lah kok aneh temen. Dewane niku dewa sinten sing paring wangsit nek bisa dimong Semar dilungguhi Semar. Negara Ngastina kajeng tentrem niku njur dewa pundi? Paman Durna wonten dawuh anak Prabu. Jawata sinten ingkang waduh jan kula niku nggih ora pati genah. Nedengipun kula menika semedi wonten ing sak nglebeting sanggar pamujan. Teka-teka dadak wonten suwanten mak grobyak. Ngertos-ngertos sinareng kula menika. Mas padhaaken wonten jawata ingkang kebak ing cahya hangganipun. Dawuh pangandikanipun Ngastina bakal tentrem yen ana Semar. Ngoten. Wah lajeng jawata menika wau oncat ical saking pandulu kula. Oh mekaten nggih. Mula Kakang Semar, wektu dina iki uga Kakang Semar Badranaya. Ayo tak kanthi menyang Praja Ngastina. Ora bakal cilaka, ora bakal ketlangso-tlangso uripmu ana ing negara Ngastina. Saliring kebutuhanmu bakal cinukupan. Kowe kepengin omah gedhong magrong-magrong sing lawange ukir-ukiran nganggo gebyok bakal kasempatan. Sing lampune nganggo LED bunder-bunder ana putih ana biru bakal keturutan. Ayo manut karo Pendhita Durna karo anak Prabu Karna. Ing samengko ora bakal cilaka uripmu, kowe njaluk diblanja pira ing saben sasine bakal tak aturake anak Prabu Duryudana. Ora ngemungake kowe najan to anak-anakmu putu-putumu jaen menyang negara Ngastina. Nglakon kowe tekan negara Ngastina, negara Ngastina tentrem. Oh. Sak penjalukmu bakal keturutan Semar Badranaya mangke riyin. Janjane ngoten mboten ming panjenengan. Sing rawuh kepengin ngejak kula ngoten. Ning langkung rumiyin sampun wonten utusan saking Pancawati Ndara Lesmana. Dipun utus Sinuhun Prabu Rama ugi ngersakaken badhe mboyong kaliyan kula. Kula niku kudu sapa-sapa ngoten. Kula ya dudu apa-apa. Parandene kok yaene wis ana rong bendala. Dayoh sing arep padha mboyong kalih kula niku kepripun? Wis Kakang Semar. Pancawati kuwi negara wis tuwa. Pancawati kuwi ming kari runtuhe, kari surute Prabu Rama Wijaya. Nang yen negara Ngastina negara anyar katon narendrane mudha tumaruna Yayi Prabu Duryudana ing saguh nelukke Narendra Patmanca negara. Jajahane jembar, sugih bondo bandu sentana. Kakang Semar bakal kekucah Raja Brana Mas Picis sartane bakal duwe kelungguhan ing dhuwur. Ah, timbang kowe menyang negara Pancawati. Pancawati ki anane nggon kethek-kethek kabeh. Ya bener ana menungsane ning luwih akeh ketheke. Kethek meh wis tuwek-tuwek arep nggo barang ledek ya wis ora payu. Mongko kethek kuwi wis gugu karepe dhewe. Timbang kowe nang Pancawati dikerah kethek luwung menyang negara Ngastina. Duka yayah sinipi duk caca bang mawi ngwengis kumejot padoning ladi. Ong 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 kumrewes bocah ing rawis gigit ladi kerut waja netra panglir kembang murawari. Muka abrit lir kembang murawari tebah coco keplek wentis sinabeto mrang sagedeng mobal tahanane. Oh, langap-langap kang dadi swaramu utusan saka negara Ngastina. Kaya lanang-lanangu dewi, kowe wani ngendak sikara, kowe wani ngemingke karo Praja Pancawati. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Gila iki Senopati Pancawati najan to kethek elek. Senggono kae sagu bedah ngalengka diraja. Yen pancen kowe arep ngayunke Kakang Semar Badranaya, wektu dina iki bakal kasembatan. Lho, satriya bagas sapa? Tambuh kelawan aku Raden Dewa Lesmana. Kowe narmati ngawangga Basukarna jenengku. Sembodo kowe mboyong Kakang Semar Badranaya, watun bisa midak wewayangane Lesmana Dewa. Metu njaba tak neten kadigdayamu sigar mrapat. Ayo. Oh, kurang ajar lu. Ngapa? Jane iki Semar ki ana apane ngono lho. Lha apa? Ah kok ora Ngastina ora Pancawati do ngersake arep mboyong karo kakekne Semar. Ah wong ya meng kaya bungkuk ang damen kaya ngono wandane. Ah iya. Beda nek karo kowe. Ah iya. Nek aku ngono paling ora rak ya. Gulune dawa, irunge dawa, tangane dawa, sikile ya dawa. Ha iya. Lah nek kiyaine Semar ki ya wis apa? Ora sado kating clomet dhewe-dhewe. Halo kae. Kae suarane apa gumuruh ing antariksa? Praptanira Raden Gatotkaca. Mirem-mirem kembang Ompong teratetan Raharja tindakipun Gus Ndara Gatotkaca. Iya kaki. Awit saka berkah pangestune kaki Semar Widodo kalis ing Rubida sowanku kaki. Sungkemku kunjuk ngersani kaki Semar. Inggih. Kula pundi kula tampi. Mugi andayanana katentremaning gesang bebrayaning Karang Kadempel. Lenggah ingkang sekeca nggih Den. Iya beda kandung bolong wis ora kurang prayoga. Nggih. Monggo. Napa darunaning sedya kula aturi ngendika? Iya kaki. Tampanono kang dadi penangisi para Pandhawa kaki. Pangapunten panjenengan rawuh damel kagiating manah kula. Enten napa, Den? Enten napa? Aduh, Yai. Sowanku ngersani kaki Semar Badranaya kautus dening para Pandhawa. Nuhuni wangsit ingkang dumeling. Lamun to negara Ngamarta bakal tata titi tentrem. Pinardawa kamuktening para Pandhawa sumrambah para kawula. Lamun to kelakon negara Ngamarta den lenggahi dening dewa pengawak jalma jimat kang bisa ngucap pusaka ingkang bisa kandha yaiku kaki Semar Badranaya. Ki lho, Reng. Kula Pak. Wong ki nek gek ketrima kaya ngene iki. Sak sore wae wis dayoh telu sing arep mboyong karo Semar. Wah jan mulane Pak Lurah, Pak Budi ki ngersake lakon Semar boyong. Ah iya. Ayo ngarang ya men masyarakat Rejosari iki paringi tata titi tentrem. Wong lakon wayang ki ya mujudake gambarane urip. Ngono. Heeh ya, Truk. Ah iya. Nggih, nggih. Kula saguh, kula saguh. Kula mboten ajeng giri-giri terus matur kesaguhan kula ajeng diboyong teng pundi. Sebab saderenge panjenengan niki wau utusan saking negara Ngastina pun tekan mriki, Pancawati ya luwih dhisik tekan mriki. Kabeh do ngersake bakal mboyong Semar ngaten. Kula gelem diboyong wonten negari Ngamarta ning watone sampeyan bisa nentremke Karang Kadempel sing bakal dadi ajanging perang antarane Pancawati karo Ngastina. Wah. Berkah pangestune Kyai Semar tak suwun jaluk pamit tak pisahe sing do butuh. Wonten dawuh, Pak. Kurang bejane Karang Kadempel iki bubrah mawut merga nganggo ajanging pasulayan. Para gageh wis padakno nek Ndara Gatotkaca kainan nanggone misah antarane Ndara Lesmana, Sinuwun Karna, Ndara Anoman lan para Kurawa. Bantunen ya, Le. Nggih. Ya, siap, Pak. Lah terus Bapak ajeng pripun? Ayo aku tutno, aku tak manjing sentrong mburi. Cawisna uba rampe. Uba rampe anggonku bakal manekung. Nyuwun pituduhe Hyang padha wenang. Mungguh utusan saka ngendi ing bakal tak dereki. Samengko endi negara ngendi satriya ngendi ing bakal tak mong, Le. Oh nggih, dhateng sendika ngesaken dawuh, Pak. Ya. Muga ing samengko lakuku manut kelawan pamboyong ing satriya tama tan prabeda kaya lakuning lintang kang nedheng alian. Kang bala tumingal campa prang samya medali ler dadet wileting kodho danyangkung manguncang nidi benjang sangaji mijil adinya ngetali wus wonten kados pundi nggih nimbali sangganing para Kurawa wonten dawuh menapa nimbali para Kurawa nyuwun dawuh Kakang Narpati ngaten paman pamboyong ing Kakang Semar Badranaya wonten ing ngrang Kempul bebarung sinang utusan sang Pancawati Raden Lesmana Dewa ingkang sisip sembiripun nantang-nantang kaliyan Nata Ngawangga. Oh nggih dijuni kaya lanang-lanang dhewe Raden Lesmana Dewa kepara nyenyamah kawibawane nata ing Ngastina nyenyamah kawibawane nata Ngawangga lajeng kersanipun rening para Kurawa wekdal dinten menika dipun kanthekaken dhateng kula kula kinantenan dening para Kurawa yen wonten moga-moganing utawi ingkang wonten ingkang mambengi pambengi Kang Semar Kurawa kadhawen tandang utusan Pancawati namung piyantun kalih Lesmana kaliyan Senggana wekdal dinten menika Lesmana dibondo tangane Senggana dikrincung sikile kanggo pengewan-ewan wonten ing Karang Kadempel sembada kula mboyong Kakang Semar paman. Nggih galuh Kurawa wonten dawuh wonten dawuh wonten dawuh wektu dina iki pancak baris kang prayoga Karang Kadempel dikepung wakul baya mangap natapo bendhe tengara ingkang umyung swarane tandha budhaling wadya.